becik sing dikarepake bisa kasembadan ning kabeh mau mung dumunung ana ing gegayuhan kabeh sing nentoke Gusti Kang Karyaloka. Lah kok malah dadi seru le omong. Oh seru wae kok nganggo corong barang. Suwe-suwe kok malah dadi ngabangake kuping. Aja mung kuping sing abang. Lampene barang sisangan abang. Aku ora bakal tedeng aling-aling. Ora gelem nek diluputke. Ning kabeh mau sing luput Kakang Dono. Sing luput kowe. Weh. Omong wae. Wong tuwa ora kena patuladan. Malah do omong-omong dibeleh mawon iku wong loro niku. Wong tua loro ora kena nggo gawe patuladan. Kabeh to tak dongake ora menyang. Boyo nyawang adikku Dursasana nandhang peteng kaya ngene madha padudon dhewe-dhewe. Koko Prabu ingkang dadosaken kados rinujit manah kula Koko Prabu. Nalika semanten kula niku kaya dene diprimpeni anak kula. Tulung-tulung njaluk senjata pitulungan merga kaya dene isih ana ing pengrantunan Koko Prabu. Lan banjur seka karepe Dimas Dursasana. Oh, nuwun sewu. Badhe matur wonten ngarsanipun Bapak Pandhita Dono. Yen to kaya mangkono tak lilani matur marang Bapak Pandhita Dono. Cidhem jroning pasiwakan nyata tanana kang samya sabawa. Kaperbawan dening Sang Nalendra Tama mangun kaonengan ler wuwu sing duka cipta Bara Budi Mahandana raras rumasa bendriya Oi la dalah Bapak Pandhita Dono. Ngger anakku Dursasana ana wigati apa ngger? Matura karo pun Bapak Sakalima. Kula kinten Bapak Pandhita Dono ngerti kang dados raos kula. Oh, pun Bapak. Ngerti banget ngger. Kaya ngopo abote ditinggal putra ingkang digala-gala. Ya. Ing kene Dursasana njaluk apa tak pinanggani. Oh. Bapak Durna Blakasuta mawon Bapak Durna. Wonten pangimben kula kados gereng-gereng agero-gero tawang-tawang tangis anak kula Dursala. Awit tasih wonten pangrantunan dereng pikantuk pasuwargan. Oh, Bapak. Saking raos kula pasuwarganipun Dursala anak kula lampun Gatotkaca tumekeng sirna Bapak Pandhita Dono. Pandhita kang akarya wangsit pindha kumbang mangajabing tawang. Susuh angin ngending gone